sik. Budi kan dolan kan. Malu neh. Mbak Tarno, Mbak Darmadi, Mbak Darno. Rene. Kan nanti kecek Pak Jawamu nganggo dandan barang ki lho. Aku arep buka bersama nggone Mbak Dwi ya. Lah kowe kok gak entuk undangan? Lah mang sama sih didangi kowe tok to. Bosen aku ngetik kowe terus ki bendina bareng ae gak aku. Mbok aja ngono kuwi to. Aku ki rene ki ya berdasarkan aku entuk undangan lho. Ya wes ora apa-apa, tapi awas gak enak lungguh awak aku. Rasane ada aku kok fotone kowe wae isen aku lak jago terus ya. Lah aku ki pas elek-eleke wong to, Mbak. Saelek-eleke aku ki to isih elek corong ya. Ngono kae salahmu dhewe, kowe ngerti kesalahanmu apa ora? Kayak rambut dadak mbok lurus iki ya nyapa. Aku ki gila karo lambene Tarno kuwi. Bola-bali nggon ngelokne brintik karo tuwek ae. Dadi aku ya pengen rada ana kemajuan ben madolne ngono lho. Lah kowe iki barang wong kelahiran lho, 2000-an kok rupane wis asik ngono kok. Ya kowe iki aja nyalahne aku. Nyalahne iki ya pakku mbokku kae kok nyalahne aku. Ya wis ayo Mbak ditinggal wae. Iki ngopo ning kono? Iki meh ning endi? Sajak tek nyandang ala-ala koboi iki meh ning endi? Ya ben ta ya, aku meh buka puasa nggone Kak Dwi. Malah tonduk. Nyandangi mbok sing bener, mbok sing terima meh buka puasa lho. Nyandangmu cek kaya meh bedil-bedilan kok ngono, koboi-koboi ngene-ngene ngono. Lagi usume yo wong ngene iki lho dandarane tembak-tembakan jadul aku iki banci kok Kecek. Kowe iki lunga kono lho, aja lunga awak dhewe. Isen aku gak. Oh alah Mbak padha lanange kok geger wae. Sampai saya berlanang di lapangan gelut. Aku lanang hatiku wedok Mbak, beda karo kowe rase ra umum. Kowe ngopo nek kene? Lunga kono lho iki. Yes, Padha lanange aja tak sia ya lanang kabeh ya lanang. iya Mbak, sing wedok iki langsung kowe. Ya kostummu wae lari lah bawa ta. Iya. Madhepe gede mana nek madhepe gede rene ya madhepe gede rene. Yo. Sekali Rene. Saiki dimakan sebutkan kata-kataan wes. Saiki genti tebak-tebakan. Rene. Ayo. Tebak-tebakan. Yang bener ijol bui dewe. Saiki ngasih kadamae siji loro telu papat diburi kabeh. Lah papat diburi kabeh. Saiki dewe cita-citane dewe. Yo, oke siwane madura kabeh sih, yo lah. Pargali yo. Ayo lah. Siji loro. Yo.
Oke, yo dah. Bisa angkat gak? Enggak bisa angkat. Lali banget. Jadi itu lali ya. Loro. Nah, Bincang budi angel kamu. Kaisa aku baik. Yo ini. Kan ada ya? Ji, bro. lirik kok Lirik, kak lirik kita. Siji loro telu papat lima. Siji loro telu papat lima. Siji loro telu papat lima. Ini lima nih. Siji loro telu papat lima. Siji loro telu papat lima. ya jangan nangis Nah, buat dia buat. aku kan mikir matang Ayo. Siji, loro, telu, papat, lima. Ya, ayo, ya bud, ya bud. Siji. Dan siji, loro, telu, papat lima ya, yo, apa kita, yo. Masuk ini. siji loro telu papat lima iya tak siji loro telu papat lima Yo, bawa kita juga. siji Loro, telu, papat, lima, yo. Ada main dengan diri. Sing bener piye yo, siji, loro bareng. Wong loro kan mbak Ipa. Yo, siji, loro, telu, siji, loro, telu, papat, lima. Mbak Ipa piye? Siji. Salah, bareng lima dan lagi yo. Gede ya, dulu di sapa? Di sapa? Yo dah yo, aduh, kita yo. Yo dah yo, ya duit, kita yo, ya kak. Beri dewi ya, ada lagi siap. Yo, mereka diburi. Baik lagi besar ini. Gampang ya, capek delapan, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yo, oke. 2, 3, 4, 5. Ya, yo, baik Pak. Ya, ayo. 1, loro, telu, papat, lima. Wes, ya pun. Siji, lima. Ya wes. Ya bang. Ya, siji loro telu, siji. Ya, kadang maju, wes ngerti, kadeta maju. Ya, tanganmu piot sih ini kadang main. Ayo, siji, loro bareng siji, loro, telu, papat, lima. Ayo, betul apa betul? Betul. Bareng Ninet, ayo. Tadi bener kok ayo. monggo ibu lan bayi-bayi kang mas sedaya monggo tidak happy sak wonten mau gedang sendiri gedang goda monggo oh matur suwun ya kanca-kancaku kabeh sing wis ngikuti tancep setiap malam pokoknya wis hingga buka bersama ning ngene Kak Bina Mangulan pokoknya penggemar setiap malam atau tancep beri matur suwun Iki mas yang masak sopo? sing masak kembaranku Sepil masakane corong. Mangkep. Hah? Mangkep awang. Ki Nduk, ki sapa Nugroho? mantep Mantap. Bimo.
Ki masakne corong. Endel. Iya kak endel. Dengi saya ki masak enggak pangkat. Kapit Pak. Tapi lo melu. Aduh, kok ki wedok ding. Ya. Tadi cuma untuk hiburan kita semua karena apa tak? Kita tuh lama nggak bertemu, di juga puasa kan kita libur lama nggak guyon. Kalau nggak diadakan kayak gini kan kita kan kurang tanda tawarin apa betul? Untuk hadiah, saya mohon untuk jangan dilihat wujud atau nilai dan harganya. Yang saya harapkan untuk kemeriahan untuk acara ini, pokoknya saya pribadi mengucapkan terima kasih banget atas kehadirannya. Mohon maaf apabila dalam jangkauan makan, minum dan sebagainya kurang berkenan. Mohon maaf bagi yang mau undur monggo nderekaken. Apabila ada yang masih di sini ngobrol, saya terima kasih. Pokoknya terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.